saka jroning praja gung ingkang palakusma obra busananira lir surya wadalira sangka ing jalating ngarsa madangi jagat tumungop mungop pangop kena sapuncaing wukir marbababang sumirah kena sorating surya mega lan gunung gunung Ruperna osamodya siyaga yo ngakarya ngangkat karyane praja urip Kartaharja. Ruperna osamodya siyaga yo ngakarya ngangkat karyane praja urip Kartaharja. Maju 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 mundur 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 maju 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 mundur mundur mundur. Campur beri kagem ramuka kenarae pratya bala sorae kapiyarsa swaryanipun lerombae samudra bumi goncang ganjing langit kelop-kelop lera genjang ing alus
resang baweng gandrung sabarang kadulur mukir moya mayas balawur. Oh Buta Pandhawa nata kagi wisaya Indriaksa Sora Maruta. Oh Bawana Gana Margana Samyana Warayan. Oh yo tumandang nyambut gawe Kraklep Banaspati Buta. Yuk para tabrak bocah seneng kabeh ger yo. Toyaksa sang raseksa gambaran angkara murka siung dawa rambut geni mangap ombong kirisi abang branang kaman kodo tiko bentang nyembur wisa jangka ombong dadi lindu ledak polo balung untu buta kala pola lujak-lujak kalor idul rusang kekocekan kula koncaya kandel no iman ojo leno bringku jadi setan iyo ae. Luku-luku bato-bato ela-elo Sirama menyang Solo oleh paya mondo nak jendit lolo loba wong mati ora oba medeni bocah urip golek duwe Suku pato ela sirama menyasal oleh maya buta pacet lolo loba mati ora oba mateni bocah urip golek duit yo ila-ilo irama menyang Solo oleh paya mondo nak jendit lolo loba mati ora oba medeni bocah urip golek duwe Pado ela sirama menyasal oleh maya buta pacet lolo loba mati ora oba mateni bocah urip golek Suku pato ela sirama menyasal oleh maya buta pacet lolo loba mati ora oba mateni bocah urip golek duit iyo ae. Yo, aton lambeane meraka sintir ledang lirang gadang nyampe barang asa sonde dinde anggore demo pinaja cemek geladok wile yo
ho Lampiane merak kasih berledang, ledang lo, kadang nyampe barang sesonde cinde anggore repopi aja sama kelatok wiles. Aton lambeane meraka simpir ledang, ledang lera gadang nyampe barang sesondur cinde anggore repopi aja sama kelatok wiles. Yo. Pager gunung jos Katon lambeane meraka simpir ledang, ledang lera gadang nyampe barang sesondur cinde anggore repopi aja sama kelatok wiles. Iya. Ya tumandang anggebrang lilir singo lupa kridaniri sara seksa anebang mutap sari lomapat anyekat sampaketa datang samulat nirmu jiwa lang lumasa masa baca kasulaya Jarwing janmo kanggo jatan jiwa ayo wong prawira muntah sarwi lamapat anyekan sabakat gadata samulat nirmu jiwa selalu masa baca kasulaya. Ayo wong prawira matyang lapo negara angebrang lilir singo lupa bidaniri cara seksa anabang regededo kasulaya. Iya. Sikro nayapa anyayai karya bakarya ning praja kumarga sekut santut tali wanda manunggal sedya dampyak tinonasri swarane gumuro samya rembug ngarsa estu bondo rawono sang nata sajuru juru ayahi karya yo
rekod Kaca tali wondo manungga setya Sri Sari Kumuro Samyang rapat ngarsa Estu podo Kawanyo sanyata Sajuro-juro Ngayahi karya Dampyak tinona Sri swarane gumuro samya rembu karsa estu bondo rawono sanata sajuru juru ngayahi karya yo ae timun sikarane ayo bangun negarane ayo bangun negarane ngetan bali ngulon apa setiane kelakon apa setiane kelakon oh ae ae oh Jos etan ngulon etan bali ngulon etan ngulon etan bali ngulon etan ngulon etan bali ngulon etan ngulon setiane kelakon Sigrotan polo tumingal kacampa samya wadale oh letatet uleteng kota tayakong mayong son kang mas Riceku bricek Nise wis teko sedelo maneh Bapake wis teko nyong kaget Aduh riko mbekno nopo Bungkus peta iku isine nopo Walala oh Walala oh Walala oh Ricek kumricek kremise wis teko sedelo maneh Bapake wis teko nyong kaget Aduh riko mbeto nopo Bungkus peta iku isine nopo Walala oh Walala oh Walala oh
Semenika tari Gedruk Garuda Wisnu Satria Muda. Buto-buto hamedeni rambut abang kaya geni untu siung dawa gegirisi. Jangkah ombo dadi lindu letak polo balung untu medeni. Wah. Buto-buto hamedeni iki wis sinarengan ngramekaken acaranipun sunatanipun Dek Husna wonten ing wingi tanggal selawe apa Pak Jo mau orek-orekan endi iki. Kaya dadi lali ke. Iki le sunatan kapan Dek Husna le sunatan kapan? Selawe Mei Pak Narto. Iya. Gendelen apa ora, Dek? Ora gendelen. Oh. Saiki soalnya model saiki wis canggih-canggih Pak Narto. Yo. Zaman saiki sunat wis ora kok biyen. Biyen kuwi nggawa welat, nggawa bendo. Iya, nek saiki wis canggih kayak nggawa laser ngono kae iso. Terus nggawa apa kaya tutup jeli ngono kae dilebokke ngono metu-metu wis putung ngene ya ana. Otomatis. Ya wis alhamdulillah mugi-mugi dipun paringi keselamatan kanthi bentuk barunya Adik Husna mugi-mugi dados putra ingkang soleh berbakti kagem wong tuwa nusa bangsa lan agama Pak Narto. Mas Jojo menika wonten satu kali pengumuman saking panitia Mas Jojo. Sumangga. Menika wonten putra ical ingkang bernami Ati Zaini dipun padosi ibuke ingkang bernami Ibu Wasil. Monggo untuk Ati Zaini menika para laut dipun padosi kaliyan ibuke ingkang berasma Ibu Wasil. Matur nuwun. Nggih, saking para pamirsa ingkang satu hormatan kalau menika wajah-wajahipun saking rencang-rencang Gedruk Garuda Wisnu Satria Muda menika Mas Emo kaliyan rencang-rencang wajahipun ingkang tampan menika Mas Jojo. Nggih. Ibu-ibu sing tengah kok plirak-plirik Mas Jojo menika menikmati suasana Mas Jojo. Iya. Iki kadang ibu-ibu ki sing ngarep ngono kesengsem karo sing brondong. Ya, oke kasus anak ilang mergo wong tuane ngingetke ngarep nonton baguse para penggudruknya GWSM Pak Narto. Iki mau sajene yo beda. Iki mau karo Mas Apel karo Mas Kodir diparingi maeman buah anggur. Yo. Iki janjane ngono wiyagane yo diwehi Pak Narto. Biasane ono, iki kok sing narito. Padahal wiyagane dipanjerkene tekan sore iki. Oh alah. Iya. Menonton kok wiyagane Mas Ajir. Iki biasanya saka fan, aku ngerti. Yo. Datang para fan-fannya GWSM memberikan rezeki yang banyak, kesuksesan kelancaran pokoknya ya fan-fannya dari GWSM punya. Siap. Iki wis slot suwe, slot awan, slot panas Pak Narto, tapi tidak menyurutkan semangat kita menghibur panjenengan semuanya, khususipun warga Pager Gunung. Yuk dilanjut campur sari bersama Jangsania Sinden Tremosnya Indonesia. Bunder-bunder ginu-ginu, wis pokoknya merantasi. Dipun paringi lagu Ninggal Katresnan. Saat ini pun dipun aturaken mereka setunggal pengumuman paling panjang mereka wonten dengan rumawasi kecalan Yotro ampun menika waket dipun pedhet kalian wonten ing panggung pinten jumlahipun boten kertos ingkang rumawasi kecalan Yotro kanthi jujuripun monggo ingkang kecalan waket dipun pedhet wonten sekretariat panggung matur nuwun. Monggo dipun wajengaken kalian rencang-rencang Gedruk Garuda Wisnu Satria Muda Indonesia sugeng apunten. Mas operator kira boten
Cek. Hoi. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Tasuwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi saka pananggonmu bali bisa kupul kaya do ing uni tahun nono widonono tak enteni ing pucuke tresno balung nangka bebasane mung katon ka bon sliramu ae aja lali pawalengku uga mono kang mas janji janjimu kang setya satu tak anteni ngati saelingmu Yo, hae, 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 hoa, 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 hoa. nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi saka pananggonmu bali bisa kupul kaya do ing uni tahun nono widonono tak enteni ing pucuke tresno balung nangka bebasane mung katon katon sliramu ae
aja lali pawelengku uga mana Kang Mas janjimu aku kang setya satu tak anteni nganti saelengmu. Yo, hae, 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 hoa, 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 hae, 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 hoa. Pengumuman ingkang penting kagem panjenengan sedaya menika wonten lare ical Cipak Moga menika. Namine sinten namine? Sinten menika? Oh, Mbak Zaini. Monggo. Menika nggih. Ibuke pundi niki ibuke? Nggih Calan Putra ingkang Rumahe mana Dek rumahe? Adik Zaini Watu ingkang Karung, saking Kajoran. Watu Karung. Mbak Bre. Jadi monggo dateng tiyang sepuhipun, ibu-ipun menapa keluarganipun menika monggo dipun pendet wonten panitia wonten lebet anak-anak menika monggo estu ingkang kinurmatan dateng Ibu ingkang piniji dateng Ibu kula wau Ibu Wasil ingkang saking Watu Karung kasuwun rawuh wonten ing menika papan menika. Amargi putranipun menika menika wewek-wewek padosi ibu-ibu Cimas Jojo menika. Monggo. Yo monggo ibuke. Lho, nggih alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Tepuk tangan. Tepuk tangan untuk Pak. Tepuk tangan. Wih. Eh, larene dipun cekeli. Nah. Ical malih menika keragatipun larang nggih. Yo. Moga-moga datang sedaya kemawon apabila menika barang yang paling berharga inggih menika keluarga ampun ngantos ketelingsut ampun ngantos ijah. Monggo dipun kasihaken saking rencana yang wibawa saking Garuda Nusantara Muda Kebaran atur malipur datang panjang sedaya. Dados Dipun paringi tombo kangen. Mas apa wis lali sliramu? Hae, Dek hae, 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 karaku hoa. pancen wis suwe ra tau ketemu wis mestine lali aku Mas mumpung saiki ketemu kecoketan tetembangan karo aku dadi tombo kangenku kangenmu bali eleng nalika iku Sepi rasane waktu pinuju dewe langot terus eling kancane zaman semono yen
yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine Mas kelangan teng ali-ali sandulit kanggo tebak kangen iki prasasat kipi durung buta tangi rasa kangen wis bisa mari Hae, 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 hoa, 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 hae, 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 hoa, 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 hae, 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 hae. Mas apa wis lali sliramu Rikedejo. ana yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis mestine lali aku Mas mumpung saiki Hae, ketemu hae, hoa, Sekedar hoa, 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 hae, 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 he, ha, ha, dadi tambah aku kangenmu bali eling nalika iku sepi rasane waktu pinuju dewe langut terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame uyup rukun seneng atine yo Mas kelangan teng repon siji hae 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 sandulit hoa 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 hae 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 prasa sakipi Hoa. ura buta tangi hae rasa kangen wis bisa mari Buta Pandhawa nata kagi wisaya Indriang sasara maruta Bawana kana margana samyana warayan
Oh. Yo para boto mulai ning asal mungger watu gede, gunung gede, wit gede, balione asal mungger yo. Mulai. Buto yaksa sang raseksa gambaran angkara murka siung dawa rambut geni mangap ombong gegirisi abang berenang gaman godo Biko benta nyembur bisa jangka ombo dadi lindu letak pola palundu Yo ada Mas Lucky Reza dan Mas Ali Pegedruknya Indonesia. Sang raseksa gambaran angkara murka siung dawa rambut geni mangap ombak berkirisi abang berenang gaman kota beko bentak nyembur bisa jangka ombak dadi lindu letak pola balundu Buta yaksa sang raseksa gambaran angkara murka siung dawa rambut geni mangap ombong gegirisi abang berenang gaman kodo biko benta nyembur wiso jangka ombo dadi lindu letak polo palung untu Buto kala pola lujak-lujak ngalor ngidul drung sang kegocekan mula koncaya kandhelno iman aja lena ringkutane setan iya wae. Ada Mas Nopal dan Mas Sultan Mahesa dan Mas Alek Pegedruknya Indonesia. Luku batok ela elo sira manyang solo oleh paya mono ta jendit lolo loba mati ora oba mateni bocah urip golek duwe
Sluku batok la elo sira menyang Solo oleh paya moto tak jentit lolo ba mati ora oba medeni bocah urip sregep ibadah Ela elo sira menyang oleh paya moto jentit lolo ba wong mati ora oba medeni bocah urip golek duit. Ada Mas Chandra dan Mas Dian. Ayo Mas Alvin pengedruknya Indonesia. Dang ledang lera gadang nyampe parang asa sonder cinde anggore rik pinaja sama kala to wiles. Oh ah. Oh ah. Oh ah. Katon lameane maraka sidir ledang lera gadang nyamping parang asa sonder cinde andare rik papina caco bengkala duwile yo oi yo ho Amiane meraka simpir letang lera gadang nyampe barang asa sonder cinde anggore rik pinaja sama kala tok wiles. Katon lambeane maraka simpir ledang lera gadang nyampe barang asa sonder cinde anggore rik pinaja mangkala tok wiles. Yuk. Ada Mas Nemo, Mas Tian, dan Mas Ferry pengedruknya Indonesia. Tumandang anggembrang ilir singolopo ridanderi sang raseksa anapa muntah Sarwila babat hanya katiakan sampai kata samulat nirmu jiwa selalu masa baca kasulaya oh ah Daniri sara saksa anaba mutab sarwila mapat hanya kanyakan sama ketan
kadatan samulat lirmu jiwa selalu masa pecah kasulaya. Doa lo Titianiri cara seksa anaba muta puta serila mapan hanya tanyakan sampai kita akan datang semula liru jiwa